Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa meneh karo aku ning channelku Hari Trimurni. Iki guys, saiki aku arep nyayur bening, ngesop. Iki guys, penampakane. Iki mau aku tuku sayur bening, sop-sopan 2 bungkus 5.000 guys. Cuman tak sayur mung sebungkus wae. Nek bening ki enake mung sithik-sithik. Glombiaran ngono kae guys enak. Terus iki tak cuci ya guys. Iki lombok brambang bawang aku arep nyambel terasi. Terus iki mau tetelan turan lebaran wingi guys. Mung garis sakmene. Arep tak campurke ning sop guys. Seger pokoknya guys. Terus karo goreng tempe. Iki guys. Mau tuku tempe 5.000 untuk 3 bungkus sakmene iki guys. Iki bumbune sop. Wis tak ulek garing gongso guys. Bumbune enek mrica, bawang, miri. Iki guys. Tak ulek guys. Penampakan kuwahe guys. Awan-awan ngene kan nyayur bening enak, glombiaran seger. Wis ngono wae kok, Cah. Arep nyayur apa saiki? Guys. Saiki tak gongso. Jam piro iki? Mas 11:30 guys. Iki guys. Ini guys. Rasa gosong-gosong guys. Penting mambu kuning, mambu harum, warnane rada kuning ngono kae. Matengke mirine karo bawange guys. Wis, kompor tak pateni. Iki cemplungke guys. Aku ora nganggo brambang goreng guys. Wis ra kober. Tenge slak luwe gek ndang mateng gek wis gek madang. Semeh awan meh digorok guys. Saiki garing goreng tempene, Bro. Goreng tempe. Nyambi goreng tempe.
karo ngirisi iki mau, guys. Oke. Sawan-awan ngene iki senake wis bening glombiaran karo nyambel sing pedes. Wis ngene ketul. Glombiaran sing seger pedes. Lawe tempe goreng. Seger. Panas mending. Mending sop. Kok isih ulet ya, guys? Wis gemeter, guys. Wayahe madang pindho. Nek golek barange sik iki apa, guys? Selirane padha rak, guys, nek awan-awan ngene iki enake bening, glombiaran, ngesop. Apa bening apa? Kok ulet ya, guys ya? Gosong, guys. Goreng tempe saiki. Ini sope beningnya tak tambah banyu, guys. Bukan kau matang ke makaroni ini kurang banyu, guys. Empuk. Atos juga ya. Ulet. Sing mangan ben nyantol ning untu nyeliliti. Gak nek sing wangi, guys. Tandangi dhewe. Nyayur sop sak bungkus wae.
kaping klenik. Kimos tak godhog, guys. Arek nyemplungke ning kuwahe. Urip ning desa ki yo ngene iki, guys. Sayure sak temune. Nek godhong telo ya godhong telo. Nek gori ya gori. Seneke ngono ae. Tok. Jan. Saiki garek nyemplungke, guys. Loya mlayu wajane. Di proses penggorengan tempe. Guys, aku sek goreng tempe. Kanca sayur sop engko. Wes ngono dhisik wae guys ya. Aja lali di-subscribe, like dan komene. Jangan lupa ya. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.